kabeh wis tak kontrol. Wedok-wedokan. Jas kuwi, jas karane ne misran kuwi, ente kan nang kono. Karene nang ta, karene Brunei. Lha nang Brunei no le. Lah iya. Heeh. Mos kuwi, mos tak elekne bolak-balik mos. Megah, kowe megah aja gerbi gedak Cina Kalimantan. Kowe marah kowe aku. Megah kerja mas satu hari, kan setengah hari. Heeh. Oh, setengah hari. Mos, ade bujuk Pak Surotol. Oh. Hai. Lho, mos aku megah setengah hari. Suruh metu karo Cina. Anu Kalimantan. Betulan. Bosok. Joko nongkon imbas iki Joko gedhi kuwi. Joko Kabul. Oh, Joko gedhi kuwi. Lah, tak ketangkep ngene, penggane opo? Dadi preman ra pantes. Awake gedhi ra gedak opo-opo aku. Mangan. Sepatu takon arek. Batuan, ha? Kawasan. Tributa sampeyan ta? Mas kawasan ge, kasundo. Joko M. Gedhene kae. Weh. Tokine dering. Nan. Aku nak kono tenan, mereman tenan. Ya nang pokoke topi gering ne mereman ya. Wes. Mangan mangan. Yo. Wes, tenan. Aku iki tenan, wes jane goblok kada blok kono. Numpak lali iki. Numpak bis apa lek bali lek? Sopo? Mau sampean gomong. Numpak bis pariwisata aku iki. Rombongan opo? Yo termasuk rombongan. Aku kawani bali dhewe kawani tekan bukit tinggi bahaya jare bukit tinggi. Jare. Jadi zaman kae bae, saiki ora lagi. Saiki ora lagi. Saiki podo ae. Sumatera Barat, pokoknya Sumatera Barat parah. Angka kayak preman ya? Preman itu pol. Pokoknya nangka lo 9, gampangnya narik nolong mesi. Kok dilurui di sini nih? Parah nih kar bapak. Kan pegang aja. Makanya diomongin kar bosnya kalau memang anak kecil ambil besi, silahkan lah. Biarkan aja. Kan mesti tegur-tegur kan luka. Ya mesti hidup, kan kan payu. Ini gede ya Pak Ayu. Kalau kan? Ini gede ya Indonesia apa enggak pasti kece payu. Tapi lah luar negeri tak payu. Drill gue enggak payu. Lah aku lah cara nang Brunei ke drill bareng payu. Oke. Orang betul ini yang Madura. Orang payu. Nang Madura di kamar Madura. Gak enak. Arep nggowo piye? Yo nggae, prau gedeng. Ya u tebak ngono. Iya to. Geret lho. Geret nang Malaysia sih.